Gitu loh. Sampe nukokke aku cincin ki. Paling 2 gram piye sampe nabungnya nganti 2 tahun, Pak. Wong emas kan regane larang, Bu. Lah aku kan kerjane nyoro kok ki ya ngumpulke teko sithik ala priye. Nah, tapi Pak wingi aku weruh ning sosial media, Pak. Heeh. Mosok ana wong tuku emas 74 kilo, Pak. Kuwi nang omah disimpen nang omah, Pak. Mas batangan kok. Heeh. 74 kilo? Heeh. Apa, Pak? Lah iki be paling 2 gram sampean nyelengi 2 tahun kok. Oh. Sing kae, sing konangan maksudnya dibuka nang apa kae? Brankas sih, Pak. Brankas kae. Heeh. Lah kaki korupsi, pada kenyong. Korupsi kan bahasa halusnya, bahasa kasarnya kan nyolong. Oh. Korupsi, Bu. 74 kilo. Padahal sing ngarane Monas Jakarta ki bobotnya ra semono. Sing nang pucuk kae, Pak. Heeh, kuwi ngungkuli Monas kuwi. Berarti sugih, Pak. Kok sugih yo, ora sugih apa barang dik nyolong kok sugih. Oh, ade nyolong. Barang korupsi. Lah kok padake aku sing 2 gram po yo ngumpulne kempas-kempis kok. Pak. Sampeyan korupsi kok sih? Aku korupsi matamu, ini kerjane apa? Wong korupsi kuwi kan bahasane nang pemerintahan, bagian-bagian apa pajak ngono ya iso korupsi. Lah wong aku ngedoli rongso kok ki Pak korupsi ini priye? Lah korupsine nek sampean nimbang kae, nek kon ana wong nimbang 3 kilo, sampean ngomongnya 1,5 kilo. Aku korupsi toko sithik. Kok iso duwe emas 74 Entuke ora sepiro, Bu. Wong timbangan kuwi misalkan atom gur sekilo 2000 perak. Nyong korupsi 1,5 kilo entuk 1000 lah ya padha bae ail. Dosane padha ben nang dosa. Oh, dosa Pak. Oh, dosa nyong kerja apa anane kowe gelem trimo ya. Lah maune sampean iki kerja ning pemerintahan ben kurung. Lah sekolah be ora sekolah nang pemerintahan. Mungkin SD kan kelas 5 tok kuwi. Ditokke kok. Oh, sampean kok wong sekolah kok. Gara-gara nugeli kapur. Mending nugeli karo dipangani. Lah iso. Lah wong kon korupsi ora iso. Lah tapi Pak ono korupsi kok enak sih, Pak. Moro-moro sugih ya. Rumah sama nek kowe ndi wong bojo wong sugih seneng. Seneng prak kowe ndi? Misalkan aku sugih, seneng kowe? Seneng. Seneng? Ya. Aduh salah. Nasib wong wadok ya ibu nek ngerti. Ketika awake dhewe susah payah sampean ndonga ya Allah Gusti muga bojoku sugih, kerjane penak. Ketika lanange sugih temenan, apa sing terjadi? Apa? Rabi meneh. Ya wis Pak, terus ke melarat meneh pokok daripada sampean rabi meneh. Nah, padahal yo ngeyel.